Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, sedulur. Arep golek prank ning alas iki G17-an. Oke, Indonesia ben merdeka, ben ora greges. Ben ora greges. Ayo budal. Vaksin iki. Vaksin tentaklot. Ayo, rene ngapa lho? Ora. Oh, wakne gustur lho iki. Nyolong apa jalo? Nyolong terus nengok. Ini kondangan mau ngelebak rum ini. Durian ini lo iso mapi kaya ngono ya uripe. Jawa Timur durian itu kok tidak kuat.
besok. Kita yowes semua. Ini sana 4 tahun 5 tahun. Gajimu penaan pelak. Lah iki penunjuk jalan kok. Diundangi kene kudu ngerti lho. Tak parani dhewe jare. Parani. Neng piye nek? Lah mosin iki guys bingung ae kok. Acara apa glepring RT? Dadalah iki arep enek apa iki? Kesian. Masa? Sidur Channel. Ini Sidur Channel ahli tetaklor. Kasih Pak dong. Lahan jagung di tengah alas dan aku akan ini berlukan loh. Mas Eno, kata-kata Mas Eno. Angkat pelan mungkin.